Gusti Raden Anoman. Iya. Bejo kemayangan. Nggo nambake bojomu. Ben bisa permono. Nyotan panono tak weni. Aduh napa niki? Iki Mas kenombok to. Aduh Pak Ne. Didikel kowe ora ditambahke dhisik ya Pak Ne dikuraken pegatan anakmu. Piye kuwi? Kok arep nguraken pegatan kuwi? Gore bali. Anak kula niku badhe pisan. Jalarane opo? Nuwun sewu. Sing estri niku lah budaya ning sing kakung niku boten purun nampi. Mila lajeng namung predondi dua dinten namung sikut-sikutan jenggal-jenggalan boten wonten tentremipun. Oh. Ngene kowe tak kandhani. Wong sak negara iki kabeh kudu liseni kamardikan kanggo mbangun. Ning banguno nganggo budayane dhewe. Budayane dhewe openono ngrembakakno warah-warahno. Aja do gelem dicekoki karo wong neka sing bentheke nusa bangsa iki. Senengane wong padu ngaku suci ning seneng ngapusi. Kowe tak kandhani biyung. Baliyo yang jati dirine bangsa. Ayo luhurke leluhure dhewe sing wis cetha bak tata krama. Aja gelem dadi batur, aja gelem dadi ketimplak reh-rehane wong manca sing jajah panembah nganggo dongeng sing ora cetha. Tujunipun pinanggih Raden Anoman. Pak Ne, Pak. Ayo bali, Pak Ne, ayo bali ngaturaken panuwun Raden kula tetep badhe mestuti gawipun Raden Anoman. Sinomoto prajurit komat guru kongso tetek kaya butur panjrite wong gesti wos aklar
Begawan Wisuna sami Suna parape pendhita raksasa ingkang genaluhur dasar sekti monggo jayeng palagan kinapah mendan sinudha putung tinumbak bengkung ingkang ngayun nggih Kalendreng Pacakilan Prabu ing Pacakilan Prabu Klantang Waja Prabu Klantang Waja jejuluke anggih Rakuning Buta Cakil ngawengkenaken Kang Sentosa Dada Paune anggih Ratu Simpang Kemangka Prabu Brajawaja Sanapa Prabu Brajawaja Kain halu kanggo tutuntak tegese ngetutake wakune sang pandhita buta nggih Begawan Wisuna pangsem palkapapal selo-selo katresaan satu mangungsi kadyat kakutoro kang Joko Bumi lata Rong Dewang Lujo Dewa Kuhi Klantang Waja wonten pendidikan adalu kan perman lan kuwi Prabu Brajawaja wonten pendidikan adalu dina iki sameka yo lair yo bagus mergo wis dipercaya kelawan Ratu Astina Prabu Duryudana sang Joko Pitanapa dinirki ana bakti Hayya Suman yen agawe ringkih Pandhawa nyatane iki mangsa iki wis wiwit ringkih oh carane wong ngrubuhke wit gedhe dirempeli panembaka sethithik dimen endah rungkat ora mriki kula sampun wonten 7 bola gelar prajurit kula saking Pacakilan namung pengen nderek paduka arep pampet bungkat Indro Gacah lan Singobal
Bendang kakak kita sing mau ulur derek kepala kukuran.
Bintang ngawes risa mawet anggo jane nek sebelum ngene karo ki kancing ora ngarep ben risa mawet kandro wah kebarat ora toto weruh-weruh ning kene ora nginget kabeh bener anoman bisa mapan sabinah panggonan wah kadina kowe kehaman saka ngendi aku ora bakal ngaku nek naku kobong ayo nek sing iki kena ngaliyo kacing kene to iki to semingkiro kumpul blotak tupet nganggo tumbak suke kendel bodohan iki rasa mulai omripatku kowe saiki wis pindah bumi Madukara panten yo wis tak semojo minggat lunga saka kene nek nyangking dasmu piye maju jangkah kokop getihmu
mungkin. Awas. Hot. Hot. Tapi bisa karo ngecas to. Ngepleke wong milih sing tunggake. Mau iki. Kayak iki Wong omah. aku nganti kok ngene iki. Kayak iki omah teplekne. Berani ini keplek-keplek. Yo ngaca opo? Opo yang maju malah kalau kene putane yo. Kurang kene. Maju tak kimbol das. Ya, sampean. Enggak, Bos. Mepet no. Mepet karo gitu. Mepet no ngono gitu. Iya. Saksana sikha mapet mantran sakti jelek dadi buta Radasi. Nah ini gunanya ini kok bisa tekan pun Radasi. nah wong ini kok boleh ke omah kok kira nek Anoman ki wong biyeh-biyeh enjohan ayo gendi kowe Triwikrama emak medhot ke awak wong umur sakmene isih bisa ngono iki pira-pira. Yo ngajak pirang taun iki. Ya nek wani kowe komprono ping 50. Saben sak komprolan yo 50.000 ping 50. Oh. Lah terkasake wong tuwa. Kowe gonen dhewe. Ini aku tahun 94 wis nanti butane tak tulisi bentuk kutha ora ngandel dolano ning mahku
Tahun 84 iki kowe ora enak. Ora salah. Tak sebul kok ini minggato kabeh. Sampun kaping witeng Nogosari pola mangan kakati panuk saring jalanan wah nyapu pedhot peteng bulan lho kok saya ngliputi kasatriyan Madukara kok kaya ketaman Begawa. Oh iya, muga-muga ora ana sing ilang.
iki saya ana saya ini. Iya. Iki wis sowan nang desa kene. Iki daleme anakku dalem Lampis. Iya. Mas Kresna Agung Nugroho. Wah, dia tahu kuliah ana Institut Seni Indonesia. Iya. Ah ya sabetane ya unjuk dhewe biyen. Pancen sekolahane apik iya. Tur ya rasa. Lah iki ngomah-omahake Mbak Lindayu Sukresnawati SN iya. Iki panjenengane Ibu Sinah ya Bu Marsinah. Suwardi kemenane Bapak Aris. Lumpuke para sedulur waris kabeh ana kene mergo ditau karo panjenengane Mas Arifin Gunarto. Matur sembah nuwun. Ning ing sambi kala ora mamalangan swiji apa ya ana awake dhewe ndedonga. Lajeng WA Mergo pancen sing jenenge wong dadi manten iki bisa sepisan dadi mula kaya panah sing icul saka kendhenge mangkat ora susah dibaleni nek disake sing do rewang. Iya. Nek nanti baleni omah-omah neh ya. Mula kuwi sadane wong biyen ya diturut ayo padha disurasa. Nek jaman saiki jane kabeh wong iki cekelane becet, mula kabeh pinter, ora susah diulang huruf lewat pagelaran lan liyane. Kecoba wae dhewe lestarekke. Nek jaman saiki sing baku wong dadi manten kuwi aja nganti ana kekerasan fisik. Sing angka loro aja nganti ana maceting komunikasi, kudu tansah basa, banjur katelune kudu ana komitmen bersama. Kesepakatan wong mau maki pancen ya lanang ya wedok ya padha wae kudu padha ngertine sateruse perkara bondo donya duit lan sapanunggalane kala mangsane bisa dadi gendro nek ora rembug ya bakal saya rusak kahanan nek rembug ya kudu dirembug sing tenan sing lanang upamane ora menehi kaya sing wadon ora bisa ngecake kayane sing lanang kuwi ya sok dadi gendro. Iya. Banjur sateruse aja nganti ana intervensi orang dekat. Ya wong sing dekat. Sedulur waris kanca wong tuwek aja nyampuri perkarane anak sing wis omah-omah ngono. Kuwi luwih becik lan perkara nafkah lahir batin kuwi kudu ditetepi ora keting wong bebojoan utawa istilahe jaman saiki perekat perkawinan. Iya. Kudu padha ngertine ngatasé sing lanang karo sing wadon. Iya. Nek si Bu kuwi ya ibune Mas Kresna kuwi wong jenenge umure ya wis ganep. Iya. Wong tuwa kuwi apa? Wong tuwa kuwi tegese iki mung kari ndongake menyang anak putu. Mergo wong omah-omah kuwi nek manut serat sing wis ditulis dening para pinter jaman biyen ambak awake dhewe iki saiki wis akeh sing lalekke budayane dhewe ning sejatine mbah-mbahmu leluhurmu iki wis menehi catetan sing utama apa-apa iki diitung hitungane mesti bener mergo nganggo ngelmu titen. Dadi aja mbok anggap nek kawruh Jawa kuwi mesti klenik dudu. Wong Jawa iki saking petunge memet kula apa-apa iki diitung. Arep nandur pari wae diitung. Mangsa pira udane pira negor kayu yang ngono ben ora kokoren iki kudune dina apa iki diitung. Mergo nek cacakane mbah-mbahmu biyen wis ora mbok lestarekke terus kowe malah nglestarekke budaya sing neka sing urung karuan cocok nek sing cocok ya akeh sing ora cocok ya akeh. Iya. Upamane biyen kuwi kuwi ana wektu dina wetone sing lanang lan sing wedok didadekke siji. Terus disuda 10 utawa 7 turane ora entuk luwih saka 7 nek disuda 10 turane luwih saka 7 iki banjur disuda saka 7 turane wujude ketemune 7 panca suda. Aku ki ning ngelingke kuwi bonggo ya karemu ora ya karemu ning mbah-mbahmu sing wis semare ning kono kuwi wis saiki upama dhewe terus dodo anak putu kuwi dadi kaya ngono. Lali karo budayane dhewe
upamane wong ngerti dusun kuwi nek jaman biyen mesti gantung gong gelar wayang lan liya-liyane kabudayan ya tayub ya apa wae saiki wis arang-arang sing kaya ngono kuwi senajan ana wong kang delmok-delmok iya sing kaya ngono kuwi tak jayu wiwit dina iki elinga nek negarane pengen maju baliya nang budayamu dhewe iya wah banjur wong omah-omah mak jaman saiki jare akeh omongan sing wis rodok ngeri nang omah mak aja dinantang kahanan pancen urip kuwi perjuangan mulato karo mbahmu sing saka Magetan iya Roko Mas Dito pamrawuh wiwit mau aku ya pendidik nek ya empu ya karawitan ya kembang ya samubarang ya apa diopeni nah iki wis ngestoni kaya bapakmu Suwardi kakangku ya dulurku tuwa benane Mas Sunarno Duto Diprojo ya wis ora ngono nek kuwi biyen kontribusine gede banget tumrap aku iya najan aku biyen adi kelase nanging nggone ngrengkuh panjenengane Mas Narno menyang aku kaya keluargane dhewe iya mulane matur sembah uji tanpa jebul kabeh do dadi guru do dadi pendidik ya syukur wah jadi iki semua tenan cara kene no iya daerah Mangkingan jangan gelar-gelir apapun dhek dhewe ketoke krawitane barang ya grupe dhewe grupe sapa Mas syuting HP neng dindi agakan iki nang story sak kalah syuting HP seragame dobel anu ora kamu kok tak yo biru rasin lagi aku ya zaman saiki ya tak mau ngikutin baru jadi biasa ya kok sesuk tak tambahin tak koi tulisan toko bangunan ya jangan karo meneh aku derek salut karo ibu-ibu Warandana adik-adik pesinden genduk-genduk anak-anak iya nah ya gini aku ki pengen roh wong wedok gelungan iki datang ngenteni nek wayang nek pelanggan. Memang sing gelungan iki mengkare sinden-sinden untuk kan kepala sore. Nah, iki budayamu dhewe iki ngono. Sarunge yo ndi kok budaya kelendangan, kanthi bakok-bakok. Sing kuwi nek mbok goleki ning jaban rangkah kono ku ora enek kok sandangan ngene. Anggune kaya ngono kuwi, ibuane kaya ngono kuwi ora enek. Yo sapa iso berwan dibeli ora. Karo nek kowe golek tontonan kok sewengi ngumput tur pirang-pirang cabang seni kok dadi siji iki ora payah kulit. Yo sastra, yo drama, yo gerak, yo suara, yo gamelan. Dadi siji ngene. Sing kudu dikuasani oleh dalang dan penggawe dan sinden bagian ninggali tontonan kok kaya nek rawon enake jalan bisa ora nek tontonan kok kaya kula didera peradaban ganti-ganti tahun nganti ewon tahun manut petunge ya wayang kuwi terdeteksi sing paling tuwa dhewe lagi ditemokke abad 9 sekitar tahun 800 piro. Kuwi wae urung cetha wayange kaya apa urung cetha niki wis ana tontonan wayang. Lah sing rada cetha kuwi abad 11 zaman Erlangga kuwi wis cetha nek wayange digawe saka kulit ditatah lan diobah-obahke kuwi wis cetha. Wah, dadi zaman abad 11 itu suwe banget iya mulai ngomong mau wayang kuwi wis didera modernisasi pirang-pirang tahun ewon tahun ini tetep urip nganti saiki zaman entertain iki wayang sik tetep bisa urip kaya kuwi endahe eloke wayang ngene mula aku ya ngeling karo sing nom-nom kembangno moderno ning aja dirusak
dikembangke, pancen kudu dikembangke lo jaman ning yo aja diremuk. Iya rasa kok. Piye supaya wayane tetep berwibawawi carane piye. Ya Pak. Matur sembah nuwun. Ah, indene ayo aku tak kepengin kenal. Saka sisih ngendi kok ning kono dhewe kok ketoke kok iso diblak. Slendro sama dhisik. Kami ono ngajak kita utawi kono sinten nah, saking pundi jeneng? Ya sapa jenengane? Nggih. Sik. Pripun? Tak tolong. Iya. Iya. Sapa? Kula sing siang apa Dani? Oh, nek siang sinten nek wengi sinten? Indro. Oh, Indro. Aduh, luar biasa. Aklak limang. Jamilannya nih. Sing iso Indro. Padahal sing wengi Indira. nggih. Sing wengi wae Indira. Nek bangun iki riting. Nggih, bere tepan. Salut itu mulak-mulak. Pasuryane iki lho. Kaya Wulan Purnomo. Seperti bulan Gagari. Biasa. Kalau niku saking pundi? Saking Ngawi yo Candi. Kalau jane Suminun Ngawi, Bos menika niku magetan. oh magetan. Pun Suwardi. Oh, ya nate melu kula niku. Oh iya. Nggih, Mbak Suminun. Dasi menika trondel. Oh, ngaten. Apik ya. Angger tekane Jepang nganggo bakiak, itu bakiak. Kelihatan kayu. Anu mesin tenanan. Gabung sama nuke. Oh, telepon. Ini matur suwun ya. Kalau mau izin menunggu. Dereng nembe. Oh, selanjutnya duduk ini.